tutup mata bahwa pertama kali Cangik Limbuk Madangkara sowan neng Ponorogo ya diwiwiti saka Polorejo. Tepuk tangan untuk desa ini. Nah, nganti kaya ngono kuwi. Mula kepiye wae sing didhawuhake karo panitia apa sing didhawuhake Pak Lurah, aku anane mung mbangun miturut anggarane wontene pinten. Waton kenging kula dum turane kena nggih tuku pedah motor, matur nuwun. Pedah motor wae sing larang, mboten enten larange yen kalian mriki saestu merga ya sejarahe pancen kaya ngono kuwi lho, Nduk. Awake dhewe iso tekan daerah Jetis, daerah Sawu, Sambit dan lain sebagainya semua rata wiwitane saka Polorejo wayangan ning kantor desa kae. Iya. Ngono. Mula mumpung disekseni karo para penonton kabeh, upamane kok sesuk-esuk bendahara utawa Pak Lurah maringi pelunasan karo awake dhewe ora tak tampa no. Ora ditampa. Demi Allah, sebab wis dilunasi sore mau. Malah muni sing ora-ora. Intine matur nuwun ya, Mak. Marang sedaya para warga masyarakat Polorejo sing kompake pancen kaya mengkene. Per RT iki 5 juta. Nggen kuwi ngenene Agustusan. Per RT 150 ndhet ae Nduk. Lah iya kaya ngono kuwi. Yen ora piyai sing bener-bener ngrungkepi marang jati diri, seneng karo budayane dhewe, seneng karo kerukunan, mokal iso mawujud endahe kaya ngene. Iya. Bersih desa Polorejo Babatan Ponorogo. Bener. Iki mapan ana ing tanah kagungane pepunden kula almarhum Kiai Haji Fatkuroji Tontowi. Ya sing mapan ana ing tamanan kene. Ngono kuwi mula awake dhewe matur nuwun diparingi papan sing bawira kaya mangkene. Nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Haryanto sing tansah ditresnani karo piyai ing Polorejo kene. Yen ora digandrungi ora ditresnani karo warga masyarakat, mokal panjenengan iso dadi kepala desa nganti 2 periode. Nganti kaya ngono kuwi. Ngalor ngidul ngetan ngulon butuhe nyukupi kebutuhane desa, nulungi marang wargane awan barang jam 12 mentang-mentang kudune leren yen pancen ana perkara ing mapan ana ing sawah utawa ngendi wae panjenengan ya tetep budal. Iya. Tidak kenal lelah. Mergo kerep kesorotan srengenge mongko jam 12 awan ya nuwun sewu nganti kulite nganti putihe kaya ngono no. Sing putih penggalihe, penggalihe resik mengabdikan diri kepada masyarakat, hidupnya sepenuhnya untuk kesejahteraan dan kemuliaan warga masyarakat Polorejo yang tercinta. Ya. Ya. Uga ngaturke panuwun marang ketua panitia. Sapa no? Pepunden kula Bapak Muhammad Muhaimin. Ugi kami tuwa ing tamanan mriki Pak Iwan Mahendra. Mboten kata lumpen ya ki Pak Muhyiddin panjenengan iki mantan sekdes ning tetep cancut gumregut lan uga dipangestoni karo Mbah Kuri ya karo Haji Suhari MH Dewan PKB. Terus Pak Agung Priyanto kuwi Dewan PDI Perjuangan sing nyatane panjenengan iki garwane Bu Camat. Wah, iso to ngono. Iso. Nyatane kowe dalang bojomu sinden ya iso kok. Ha iya. Bener kaya mengkono. Iki uga ngaturake panuwun marang para karang taruna utawa pemuda dukuh tamanan yang sangat kompak dan solid ya, Mak. Nyatane iso mawujud kegiatan simaan Al-Quran, doa bersama, istighosah, kirab budaya, napak tilas Bupati Ponorogo Lor ing jaman semono. Iya bener. Ugi salam hormat dumateng para pengurus, para takmir masjid ing Miftahul Huda kono kuwi sing mau dhewe nderek jamaah ana ing kono. Iya, sembah nuwun. Bersih desa ya, Mak. Bersih desa wis cetha dadi ajanging silaturahim, dadi papane wong sedekawan lan uga wujud syukur saka warga masyarakat Polorejo kunjuk marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kejaba saka kuwi bersih desa
kegiatan sing sipate nasional, ora nyawang golongan sugih miskin nadyanto beda agama lan kepercayaan nanging wis manunggal tetunggalan melebur menjadi satu merga kuwi hajate wong sak desa sing intisarine ndedonga bebarengan nyenyuwun marang purbane Gusti supaya desa kene lan wargane kabeh dipun paringi wilujeng sehat kuat berkah rejeki melimpah putra putrine soleh lan solekah ngono ya Mas kaya ngono kuwi wong bersih desa kenapa kok kudu nanggap wayang kuwi jane dasare piye merga tradisi iki tinggalane para mbah-mbahmu mbiyen, para leluhurmu mbiyen sing babat lan berjuang kanggo mbangun desa iki. Aku lan kowe bisa urip kepenak mapan ana ing desa merga lantaran jasane para leluhur mbiyen. Kejaba saka kuwi seni tradisi mbuh sak propirange mesti nggawa pesan moral utawa tata krama subasita sing kabeh mau ana gandeng cenenge karo moral tingkah laku muna-muni sing luwes lan pantes supaya ora natoni atine sapa-sapa. Ngono. Apa meneh jaman sing wis kaya ngene, nduk kowe nyawang bocah-bocah iki sok-sok melu gregeten, sok-sok ya melu prihatin. Iya. Yang ngumpul karo kancane diundang wong gerang meneng wae acuh tak acuh ketungkul anggene dolanan HP. Mula kula nyuwun dumateng Bapak Ibu menawi wonten tontonan wayang pas malam libur kados dalu menika, monggo putra-putranipun dipun kanthi dijak mirsani wayang supaya tradisi sing kaya ngene tetep dingerteni karo anak putu, ngerti basa Jawa, ngerti karo tata susila kanggo nyelametake generasi supaya ora kelangan jati diri lan adat ketimuran sing pancen dadi ciri khase wong Nuswantara. Iya. Lan perlu dingerteni ya Nok, marang generasi saiki yen lelure dhewe kuwi wong sing ampuh, wong sing sekti, wong sing pinter, dudeng sama ladeng ngono kae. Sing peradapane jaman biyen wis tumata wiwit jaman kuno wis bukti cetha nganti saiki awake dhewe iso nyawang adeke Candhi Borobudur besarnya kerajaan Majapahit lan tumangkare adat budaya maneka warna sing becik lan endah kuwi wis dadi bukti yen mbah-mbahe dhewe kuwi wong peng-pengan wong sing hebat mula bocah saiki kudu pede lan bangga dadi wong Jawa kaya ngono kuwi kaya ngono kuwi aja malah membanggakan ya kuwi orang luar negeri produk yen ora Amerika mo kendaraan yen ora Jepang mo ya jambu yen ora Bangkok ora gelem ya rumput yen ora Jepang ya moh, kates yen ora Thailand ya moh. Ha iya. Kocapo bareng gula Jawa mlenyek. Ha iya ngono kuwi. Wis kaya ngono kudu dilekake marang para generasi kabeh. Intisarine wayang mung minangka cegah wungon kinarya ngempalaken para warga ning intisarine nderekake marang kabeh para perangkat desa dipandhegani dening Bapak Kepala Desa nyuwun marang purbane Hyang Agung nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa muga-muga kanthi bersih desa wiwit dina iki nganti kukuting jaman sedaya para warga masyarakat Palareja tansah manggih hayu lan rahayu durga mendhak kala sirna iwana basuki pinaringan wujude rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir gampang anggene golek sandang pangan Allahumma amin ya rabbal alamin kaya durung marem minangka salam pambuka yen urung krungu suarane sinden Kesi ya Mak iki wiwit saka Bu Kesi sing alus-alus luwih dhisik mengko bar kowe ngaturi para bintang tamu ya Bu Kesi monggo kula casi wekdal kinten-kinten menawi event bersih desa wonten ing Palareja ngeten iki pantese ngaturaken tembang menapa nah ngono kuwi tembang mijil cengkok ketoprak nah kuwi klangenane para sepuh kaya ngono kuwi tur arang-arang metu ha iya didudah wong mimuti ora kependhem timbangane ngetokke ula tampar ning mbak ya kena hak cipta ha iya
Ah iya, ini wis dilepas pisan. Wis tak gawakne arit tak ndingi. Monggo Bu Kesi, ya. Mijil toprak. Jumeneng. lali lali Ya bener. Tembang menika ugi platuraken dumateng para pepundhen saking Kedung Banteng ingkang kala sonten wau kepareng manggi dumateng kula Bapak Haji Karsono. Sukamaju kepareng ngemutake sok tanggal 25 April sowan ana ing Dung Banteng. Wah, cocok. Jare kono ki papan planyan, saiki wis ora. Yen nganti kono sik dadi papane wong wadon nakal, mesti yogaku angel golek-golekane. Ayo kan. Mesti tak celuki anggimik kok. Kagem panjak-panjak kula aturi leren anggenipun maksiat. Maksud. Iya. Dung Banteng. Sing sayuk-sayuk, sing rukun-rukun. Senggaane apik. Ngono kuwi ngemu piwulang pesan moral. Ngetan paling ulon apa setyane kelakon. Blarati sampirke mae cerak ra ngampirke. Minggu ora prei ditunggu-tunggu ra diwehi. Mergane wong wis turu ae. Dibuka malah ngidoni. Iya. Api didoni sik. Ayo mangga makasih ya. Mumpung rong Mei ayo. Monggo istriku, ayo. Sayang no. Sayang
Kanca-kanca niku adate lek maringi support tenggen pelawak niku tidak sesesek ini lah. Ning khusus kangge gareng muda ya kudu sesek. Iya. Nanti Mbah Wir nganti drampok Pak, drampok. Wong ngambekane wae dilonggar-longgarne malah jenengake ngendikan sesek. Mongko sek-sek niku ki asma. Kok dagelan tunggak kon nganggo asma niku napa nggih betah to Mas Cahyo? Mboten perkara asma, niku tempo. Tempo. Irama. Nah aku rene ditagap poso rene tempo. Kok angel men to. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki tak santai. Lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Irama. Nggih, niki nuhoni pamundutan sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Leres. Awit menika mboten duga mana saestu awit sedulur Polorejo mrika ngiras pantos iki bersih desa, ngiras pantos nglumpukne warga masyarakat ugi polo kepala desa sak kecamatan Babatan. Nggih. Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntabi. Waduh nggih. Niku katresnanipun Piyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekseni karo Piyai kabeh, mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 taun ngarep mboten sah dipun bayar penuh, cukup 50% saja. Iku pun kecara nyata mboten namung panjenengan Mas. Urung rampung lek ngomong. Dereng 50% itu tegese 50% DP, 50% pelunasan. Padha kok omong ngono. Iya. Wong ngendikane jenengan rene ora usah dibayar sing penting turane kena ditukakne sepeda motor. Iya. Saiki engko buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Nggih. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsu, mang dibayar ya kono sak engko dibayar ya kono kula pun ikhlas Mas. Wah, elok tegese jenengan iku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, alah. Kedadine kalek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok bucet kok kene. 750 tok Mas. Nggih, alhamdulillah barokahullah. Nggih. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo, Nggih. kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo Mas. Leres, nggih. Namung ndedonga muga-muga sak cekapipun bersih desa, Nggih. sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ingkang mulyan panjang yuswa. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jan tenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton iki dukana dukene ora nek senggawe. Lah niku mergo katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalannya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Ngeten. Nggih tenan no niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo, kanca-kanca
desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika Mas. Oh ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godha rencanane manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kaya pinter Mas Gareng. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer, Mas. Iya. Ya. Ngene tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangan iki panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan Heeh. bar wayangan panitiane lunga mulih ora ning digoleki turu ora Mboten tangi. temu ditelepon ra diangkat. Bareng jenengan solusine Avanzane sing di omah kula go mulih. alah sami kalih kula, Mas. Pripun? Wah, aku mulih bar ndagel jruk medhun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek, warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyang mburi, Mas. Nyapa? Pitik jago tak jupuk. Oh, jenengan Avanza wong sakmene bane aku ya pitik jago wae kan cukup kok, Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono Lah ya jago ya cucuk to, Mas. Kok ya nggih niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerto aji. Nggih. Bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo kususe menika dukuh wonten ing tamanan mriki. Weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jabung iso nggih nglangi kaya. Lha wong mboten namung damel klangi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Kiyat nggih. Oke, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten Gandeng jawab. teng pundi-pundi Gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, Niki leres. desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa bumbu rame? Lah Polo niku napa? Bumbu Lah nggih Rejo. rame. Lah nggih, niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto. Lah hari niku Dino lah Anto. Sugih. Lah Pak Haryanto ki dina sing sugih. Kula dina sing sugih dalu menika didamel wayangan. Elah. 2 periode muga-muga masyarakate ayem tentrem padha seneng aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pleruk-plerukan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bak bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Pak. Waduh. Ya. Mboten niki Polorejo silakan diterjemahkan. Po ki apa? Lo ki apa? Polorejo. Ayo. Popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung. Nggih. Mbah Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Pak, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo ki tegese lomo. Lomo samukawesipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasyakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Niku wah tenan Mas soto teko. Rendang teko. Sate teko, kopi teko, teh teko. Kok Padang ini. Sampeyan ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, niku sakit santut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Wah, beda teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampeyan kurang cepet le dahar. Lah jane tak cepet-cepetne wong lagi tak rage wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca Madangkara. Ya. Nah. Terakhir, Jo
aja mengamengo sok beneh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Lah, Nggih. niki. Leres, wau Pak Lurah dipun paring dawuh, taun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih gareng. Nggih kan alhamdulillah. Nek gareng Semarang. Mas, Napa? mboten napa-napa. Kula pas Sebate. job teng Blitar. Pak Gunung saged. Mboten saged kok. Nggih, nggih. Wong ngene wong arep golek sandak pangan ae jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dum-dum to Mas. Dum-dum. Pokoke ya aku lek rejeki jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Pak Lurah, Lurah. Namanya Pak Lurah? Haryanto. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana, tepuk tangan. Nggih. Ah. Tri Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning liwang wektu. Yan Yan hari Yan. Yan. Yan niku Yan. Oh. Ambo yo aja nganggo Yan ngono barang. Lasmane pancen ya ngono. Harian. Aduh. Kok ya nganggo Yan barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan tegese niku lumayan. Nah, Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. sampean mau yang diutang? Walah wong jenenge apa meneh BRI BNI mekar kuwi lho Mas. Wah, aku wis mate kaya kemrungsung. Ya. Terakhir to Tata wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. periode. Anggenipun dados Lurah atau ke kepala desa kepala desa aduh Ora cucuk. kake kene kepenak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan jos gareng kok dilawan. Nggih. Pak Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur aruan sopan santun ora bedakne wong cilik kelawan wong gedhe. lah Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawar ketoke men kula Mas. kok iso balik rono neh lho. Lho wong pipipun wong jenengan kake mawon kene mumet ndase. Lho ning ndi-endi dalang karo garengi sing ngompani dalange sing nyemes garengi. Oh ya gareng sing kadang so nyemes aku bagian anu kok udu cemes kok. Dik, dinten menika mujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahya Kuntadi. Saben wayah bersih desa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya Ngene. Nggih. Ngeman tangga teparo merga yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Pak mriki. Kok yo ngenang ngene ngoten bingung Pak ngoten iki temutek ngoten iki nggih mumpung. Oh, kudu iso. Zaman saiki garing kudu cepat, akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye? Wong aku ki arep dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap, cak debak paling. Ha iya. Wong iki ukara lho Mas, kaya wong kelase kula mawon kok nggih. Ngapunten Mas Cahya nggih. Cahya. Nggih. Cah nggih. Cah kuwi tegese bocah. Bocah sing linuwih diukir jiwa ragane marang tiyang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang trapcila tata cara ning Jawa. Jos terakhir yo. Iya kuwi wonge. Cekel. Mas. Sip, kula belikne kanca Mas Gareng. Wonten Ini ada bintang juga dari Ponorogo. oh nggih. Priyayi Kidul Margi. Oh, apa jenenge? Lho, kene nengen apal aku. Kene nengen kuwi jurusan kono ning gone alun-alun. Terus? Lek rono ki nang Madiun, lek ngulon ning ngok ngalor aku ya apal. Ngendi wi? Dong Banteng.
Apa Oh, tanggal selawe dong banteng kena karo sampean to ya? Nggih nggih Mas. Nggih. Nggih, kula pesen setunggal nggih Mas nggih. Apa? Sing bingisane teko ngendas. Oh ya. Monggo Mbak Lucy coba cublak suweng Mbak Lucy Brahman dari Oke. Ponorogo. Oke, yuk. Ya piyai loro iki sing jan ngentek-ngentek ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng Patitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. ngono dadak cekek demit lho. Lah wis sumpah kula sak jam jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Mbah Riyato nggih nembe niki kula. Amangka mah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok ngulo umum mboten nggih. Nggih. Sing ngusul teng Mbak Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Masyaallah. Mergo kula ndek dasar. Mumpung tasik bar sawah, mangke yen besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar ndelik Ndelek. timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gedhe. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trima. Dilokne kuwi luwih 6 lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono mosok ditampa. Alah mboten napa-napa dereng numpuk idu kula. Lek kula ngomong lek idu kula numpuk kula idoni. Lah aja mbok idoni aku mbok idoni ning Jambon ilere teko sak prene urung mari. Ora mesakne lho ning Jambon, enek Jambon dadi panu. Terus mbok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe nyenyek lho, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas Monggo. Yoyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena dienggo Maskeran, mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya ta? Mari ngono kulite sapi lho. Kena di apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Tas, Lho, kena sepatu. Nggih sepatu, terus letonge tong kuwi kena nggih pupuk kan. Pupuk organik kuwi lombok karo terong kuwi diwenehi pupuk. Letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? Piye reng kena urung? Kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadas saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Lho, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyuwun sewu. Pak Lurah wis mumet kok. Arep nukokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning arep bali desa. Terus sampeni wong sak cekok. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing kok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Lah makane saiki Pak Haryanto malah mulus. Mergo Ya kuwi mau empengmu to. nggih kedaluan sok mau. Wah, Mas Yoyo kok yo. Ngeten lho, Mbak Lucy nun sewu. Panjenengan asli Piyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lan jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani nggih kados mekaten. Nyenengaken to? Napa niku sebabe napa? Piyai mriki ngantos ngoten niku. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan nek wis dicintai Piyai Ponorogo, kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira-pira nyah lho Piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe pira yu? Sembodo. Kowe bengi iki pira yu? Aku rasa oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak tarik-tarik sedaya. Nggih. Tur kanca-kanca
lurah ngrasani ngeten, duh rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyayine entengan. Leres. Sae, dadi kanca-kanca sami getun mboten Supel, saged. ngoten iki. Nggih, sae wis nyah-nyah piyayine. Nah, Nggih iya, to. saking Mbah Lurah kang pundi to? Lah kuwi ngelem kan mau roh iki. Lah ora ketok lho puweteng. Awakku ngomong balurah peteng to. Endi to? Ya Nyuwun sewu. terus yo peteng. Endi? Ingkang pundi Mbah Lurah? Oh kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing Enggak. sing gowang niki. Kok ngurin? Oh, kan. Oh, nggih. Oh, sandinge Mas Guren menika. Kok pundi? Balurah ke sing ngagem songkok cempeng niki. Oh, alah, masalah. Ngomong petang-peteng. Piyayine. Wong sing digoleki genah Mbak Lurah iso arep lumer iso ngenang ngene ya. Piyayine hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih. Nggih. Halus. Untuk salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Adane kok yu. Dalange kondang, Dalange Mas yoga Cahyo murah. Kuntadi. Wis sapa sing ora ngerti? Cahyo Kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jam iki para dosen-dosen kabeh sing nabohi. Yu, Nyapa? aku tak ngalih rene ya. Lah ngapa reng? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lah iki Lho kuwi saka semangate Mbak Lucy kok lho ya. wong semangat apa semangat iki sidan apa ula sawa. Lho kok nganggur ngomong kok nyembur kancane. Kowe ora ngerti lho, sinden kuwi ya. Ngapa? Aurane sinden. Sinden kambune wangi. Mriki mantuk mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, oh, abah wis sinden ki mengandung emas batangan. Otokno ae kelet-let dadi emas setengah gram rata. Aku ora dadi mas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Nggih, Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, wonten awala niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Kagem Pak Dalang Cahyo nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahyo Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah, nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa iki? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol Cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol Cemoy. Nggih. Nggih warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tua dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping Gunung Riyen diaturake. Ning kula niki badhe ngenteni salam rumiyin wau Monggo, saking monggo. penggemar jenengan Nggih. pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Beduri wonten, saking Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah, matur nuwun. Spesial untuk Mbah Lurah lek ndawi ngeten.
Engko kancanono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Oke. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro orang bayar, Mbak. Nah, lek gak karo cahya ku tak tiak sulih. Haryanto Ya, Mbah Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tindak. betul betul. Nggih. Tadi Pak Lurah Kabupaten Kangpur ya. Nggih, Mas Pur. Golo-golo kabeh. Sakniki capek Tapi gunung. gunung dijenglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Jengleng caping gunung. Nggih. Pamundhutane Mbak Lurah niki mau. Mbak Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih, Almari Pak alhamdulillah. Dewan. Muga-muga. Nggih. Pinten Mas? Mangga. Saben bengi Rumah men wis lebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbah Lurah ku ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Opel wis wae kok ngene. Sosok wong wedok iki lek begel karo wong lanang ya ngono. Mosok Iya. lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh, bojoku lek bar ora ngene ngono. Lah piye? Ayu ngono. Enak tenan. Coba. Yen memajang gak gelem disingkur. Ya wong adurono sik. Hamong karo Janar kuning Janar kuning Janar kuning Piye Mbak Lucy? kurang dhuwur. Kurang dur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiangnya kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Oh. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur mumbule kur sakmu. Iya. Dhuwur Apa dene, Mas. kur ping pindho iki? Iya. Ah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih. Malih kalau. Iya. Nah ya. Sembel ya nah-nane Loh, mumbul kuwi kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi talent. Oke, baik. Aku wis gur manut tok wae karo awak. Gambang. Wong aku seneng aku akhir badlotek ngono ya terus buka lawang gluduk. Kok mbok parakne rono bar-barane? Lah bojomu teko kok. Lho, ning panggung iki nek bojo-bojoan ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apik ning kok mulih aku ditonjok bojomu. Kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Kalau oleh nyedek beneran demok sampai demok sesuk enek dagelan yang ndak sih.
Wong lanang bingunge adoh jarene kudu sing totalitas nek wis cedhek mbok irangi ndasku aku mulai arep nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Ayo duwe sirah liyane. Ameng-ameng nyawa. Yo. Gendang kowe ngono. Ayo. Pacita. Piye, Reng? Kowe nek mak gadul-gadul mah apa to, Rek? Anyang-anyangen yo. Lah kena akamu wong nyenggol wae ora kok. Lah seleborku nyanggone anake bocah. Wong iki kudu energi lho, sampeyan iki sik enom. Nah, lincah. Ora berarti kan imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energi, sing wedok ya kudu energi. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ya delok-delok to yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaene kon ngimbangi awakku ya semaput. Kareng lari sok ngedos. Ora apa dulur Polorejo to. Terus iki wis apik demben tadi ya dodolan interdonat. Alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nati trap. Apa? Ya mbok atitan den nati trap. Apa sajake kowe anu lek diladeni Kak Sarki kurang marem. Oh, ora. Milih sing halus-halusan Aku iki. kurang wani. Cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki Lho. bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arep cepakne nuwun sewu lho Mas. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho. Mbak Birgita karo Mbak Wino. Oh. Niku langenane Pak Agung Dewan. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari. Cara panan ngono ya. Sing Lah. dahar iki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus nek Mbak Dian kali kowe. Mbak Dian Mbak Dian kalih Mbak Miran. Mbak Miran niki cara kelangenan kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, Terus niku remenane mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek sak aku. Yo RT nggo polo. Iki kok ya. Iya. Enggak. Panas. Ngen tarian coba ngecek sindan-sindan kae yo. Nggih. Duwe saking Mbak Lia ya, Mbak Pak. Lia. Tuh. Ya. Tuku meja Meja, brukne gareng. karo kursi. Kursi. Warga Polorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Polorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini ya ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra putrine soleh solehah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma amin.
Mangke melih. Yo. Selanjutnya Bu Triastuti. Ayo. Mangan sego lawuhe tempe Wah, enak niku Mas. Pojokan alun-alun jos. Iya. Al. mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. hebat Mbak Tuti saiki solekah. Ora aneh-aneh ae. Selanjutnya Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji bejo wah sate iki. Ayo. tindak neng Mekah. Lah nek Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ayo. Ana Mbah Arjo Ono Mbah Arjo, tindak Surabaya. Tindak Surabaya. Mugi warga Polorejo tansah bagya mulya. Penonton Allahumma amin. Jos. Ayo, Mbak Dian Munasiro. Tuku bata Iki magister seni kok iso malah gojlok iki lho. Mungkin kena digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike. Ketoke kelinglingan awake dhewe iki dadine swarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton ta. Tuku boto. Lah, tuku bata nah semono kuwi. Bir contone Bir. Ayo Bir. Ayo. tuku bata Dian, ya ya. tuku bata Yantene kowe. Gua gamelan dhewe. Kok iso isine iki kok ugur botok. kok nesu to. Ora nesu nduk mendem. Ayo. kurang gede Pak, kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku bata Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki ngono lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. tuku bata Dikeprutne gareng. Ayo. karo mangan marem-marem. Jos. Pak Herianto mugi-mugi sehat ayam tentrem. Allahumma Ape. Ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri tadi ya. Ayo. Ayo Bir. Ayo. Ning Surakarta Jakarta. tumbas maem pete Pak Haryanto kula nyuwun sawerane Allahumma amin. Kowe iki jane sinden kok kotak amal. Suruh njaluk saweran lho ngomongake kok ya. Oh. Nah, wis. Keri Kita dini. Dian kacau. Ayo. Kacau. Sing tak jagane mung karo kowe no. Ayo no. Ayo. Mbak Wira. Awake dhewe siap-siap yuk. Neng dhuwur meja Dhuwur meja. Enak wi. iya Enak iki. aja rame-rame Nah. Kertu 5. Desa Polorejo muga-muga wargane kathah rejekine sehat awake tentrem batine ayem tentrem sakeluargane lunas utange sedaya mlampah sejatine asik Kowe kok ngono terus tak lolo cempolo lho ora. Kedawan. Kok
iki wong gawe parian apa deklamasi? Kaya Balusi varian boten. tak tusi ya iki. Apa iki? Yo. Ora lho.